ada tiga ya. Apa nih? Hah? Apa nih? Final opo iki sik kate tanding karo liyane aku sik ambek ning kene tok main iki nek liga 3 ning anu nasi kalok endi wo saya tengah mbuh ndi wo gak mek ning kene tok suwi iki sekan tanding karo endi-endi mana iki satu kosong. Ikut tak? Ini biru lah Malang. Biru. Kalau tangan mewong jelitang lo. Kok tak pernah kau si jelitang lo? Iku Pasuruan putih. Iku udah itu biru. Ijo, udah ijo. Bahasa di ijo. Jawa yang warna ijo loh, udah ijo loh. Iki lo Malang biru, ayer. Ayo pendukung ini. Iko sing ngireng kok melok Pasuruan dek iko. Iko. Iya. Takokne wonge. Mangkane saiki kok Malang. Takokne wonge ya lho. Kuwe sing ngeker. Ya.
Target poin dari Pasuruan United keluar nomor punggung 10 masuk nomor punggung 18 Wemas Fabian Saputra.